Haji. Bagin jari Mimi Hajat, Mimi Hajat, jari tangga Mimi Hajat ki ora bagus, tapi jari si Kakang bagus. Pengangit ayune karena cinta, gantengi kaya Kang Sono, gantengi kaya Kang Sono Mimi aja. Bagin jari batur-batur sir alay, tapi kula wong lagi sukalan rima, wong siji melu kerugian apa Mimi Hajat. Enak blenak kader kan kita sinyangga, bener kan? Ya iya. Bagian jari batur ala, bagian jari batur denggol, tapi jari si Kakang bunder. Aja moyo rewel, aja ngomong ning urusan ning uang, badan dewe durung tentu ning persoalan ne batur melu-melu. Kang Haji, bagian jari batur Kang Haji ala, tapi jari kula si beli. Aja rewel, aja ngomong ning urusan ning uang, badan dewe tentu ning persoalane batur melu-melu Kang Haji. Sebab cinta ora katon ning mata Kang Haji, wong loro sing bisa ngerasa kena. Bagen mangan karo segalan gaplek Kang Haji, Mimi tuana hajat cukup sampean sing paling eman. Matur kesun kanggo Mimi Hajat karo Bapak Hajate. Asik ahai, ibarat manduk ke manduk platu. Alah kangge Bapak Hajat, asik. Aja rewel, aja ngomong ning urusan ning uang, badan dewek durung tentu ning persoalane batur melu-melu. Allah digoyang setitik aha Kang Haji, aja rewel aja ngomong ning urusan ning uang, badan dewek durung tentu ning persoalane batur melu-melu. Sebab cinta ora katon ning mata Mimi aja, wong loro sing bisa rasa kena. Bagen mangan karo segala uya Mimi, wong demen umpama urip di surga. Satu putaran lagi sih. Masih karo Kang Kajibul Gim. Aja ngomong, aja rewel, aja ngomong, aja rewel ning urusan ning uang, badan tentu ning persoalane batur melu-melu Kang Haji. Kang Haji, aduh si paling sayang, aduh paling bager Kang Haji. Aja rewel, aja ngomong ning urusan ning uang, badan dewe durung tentu ning persoalane batur melu-melu Kang Haji.
bab cinta ora katon mata. Wong loro sing bisa rasakeun bagian mangan karo segalan uya. Wong demen majikan ora katon mata. Dikabehaken cuk ali-ali, matur kesuwun, matur kesuwun, dikabehaken.